Kula nuwun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. La kaula wala quwata illa billah karahayon kawilujengan bagya mulya. Mugi tansah winengku kajiwa ingkang winanteng pakurmatan kadang kula nem Pak Lik Paino gotrah kula wangsa sakukuban ing rikalenggahan sonten piniji sampun keparenggan gelar tasyakuran walimatul urus Boyong putra temanten Sarimbit inggih menika atas pernikahan putra kakungipun Adimas Muhammad Soleh ingkang sampun kajatu utawi anjatu remaja putri saking Wates Sobokerto Boyolali. Ngapunten aku ora dikai ulem lek wis dadi ponakku. Ora apal to Pak Glompong nggih to? Iya. Nggih. Sowan sarengan Dewa Ruci ing sonten piniji para tamu sinengguyung wonten sowanipun Adik Chandra saking Laladan Boyolali. Sowan angka kalih Adik Leni Handayani ingkang miji saking Boyolali ugi. Tan kantun adik kula wedok Unikawati Bergedek ingkang dalam proses hijrah wonten ing Boyolali ugi. Boyolali campur sarine Dewa Ruci, MC-ne Pak Otot Jaidi. Wilujeng sonten, wilujeng lelenggan kanthi martu martikan yang penggalih mugi saged damel sukarna pasegahan saking Dewa Ruci campur sari.
Matur nuwun mekaten sawetawis pambuka para kadang pametri budaya mugi saged damel sukarna kunjuk lenggah para tamu linanggung keluarga besar Pak Lek Paino ugi mboten kantun dateng para kadang Krido Darmo Karang Taruna selamat bertugas selamat berkarya sukses selalu dengan ucapan semoga tidak lekas capek